Bangsat kurang ajar. Mantri Polisi Abimanyu gak melek mata. Wong gak dosa, gak perkara, dadak diuber-uber. Yo. Bebasane Riko gak nrimakno. Ampyaken kaya wong Yolo. Toton kaya ngono ta foto. Maju kabeh bronengen. Gak bakal mundur sejangkah. Hilo. Kano siji loro sing nentang barek wong Gupermen sokol arek Sumur Gemuling. Ngapunten, Ndoro. Kadose klebate sogol wau ten mriki, Ndoro. Awakmu dadi upas, mosok gak wani brondong karo sogol. Nggih wantun. Minggir. Jendeng. Nggih, Ndoro. Pelayune sogol kaya wong idap-idapi. Kon tak perintah dina iki cekel. Bledeken pelayune sogol. Ampun kuwatir, Ndoro. Sogol kula mawon sing ngatasi, Ndoro. Budal. Monggo. Ojo nganti sik. Dijangkung mburi. Ngoten. Pelayune jendeng. Monggo. Ngene lho, Dik. Heeh. Sakmarine awak dhewe mudhun teko peguron. Terus terang sajroning batingku, aku duwe rasa tresno mbare sliramu. Wah. Galak sampe iki nggubuhi ngejak aku mudhun, pedhake mau ngomong sampean tresno karo aku. Jane aku ya tresno karo sampean, Kang. Tapi, ana tapine. Kok ate tapi bareng sih, Dik? Bumi Sumur Gemuling ki sik kesro. Lak ngerti dhewe, lek umpama ade ngomono tresno sajake kok gak pantes dijajal londo bumine dhewe, Kang. Kudune pancen momen iki awak dhewe kudu berjuang. Iya. Aku sepakat mbare awakmu. Mengko lek bumi iki wis mardika bakal tak jawab kabeh omongane sampean. Ning saiki kudune awake iki mikir mergo Kang Sogol. Iya. Aku krungu-krungu. Jarene Kang Sogol iki nglakoni tumindak sing ala yaiku paten pinaten ya nyolong. Obong barenge wong liya. Ning sampean karo aku karo Kang Sogol Karmon Abdurrahman. Meguru sakmono suwene. Nate ngerti sifate Kang Sogol sing kaya apa? Mula iku, Dik. Aku dhewe asline ya gak percaya lek Kang Sogol iki gawe ontran-ontran ana ing tlatah kene. Tapi rumor kabeh ngomong lek Kang Sogol iki bethek atine elek atine. Ngene ae, Kang. Timbang awak dhewe iki dadi pitakonan. Bengong mikir Kang Sogol, ayo digoleki apa? Ayo goleki Kang Sogol. Kaya ngono. Panjang umur. Hamzah padha waras. Iya, Kang. Tumpi padha waras. Kang, aku arep takon bare sampean. Takono, Dik. Krungu-krungu sampean iki tung etan mateni wong, tung kulon nyolong barange wong. Gak ngonone iku tumindak sing ya apa sih, Kang? Hamzah barek tumpi. Kabar gak salah pancen bener. Maksud sampean? Sing tak patani wong sing nyambut gawe bebarengan barek wong Gupermen, sing antek barek Walanda. Sing tak obong omahe centeng-centenge londo. Pikirin sing temen, najan Sogol gak duwe kere. Nek diinjek-injek karo wong liya negara, ya apa rasane atimu? Loro, Kang. Sing kok ombe sumber Pulo Jawa Sumur Gemuling. Ulo kawute
Sing kok pangan panenan wetu sumur gemuling. Mula Dik, nek kon gendu sak glugu barek aku nunggal sawiji. Ayo mesisan epre-epre ombro-ombro, empret ambutut bedhog bebasane gelandang carang teko pucuk perkara gedhe sing mburi. Ayo diayati. Tak ewangi Kang. Ayo papak aku. Sogol. Ana bare gawe apa awakmu mlebu? Aku rene goleki Sogol. Sogol dadi ubrobrane Ndara Mantri. Tegese awakmu sing ngatok mbarek Gupermen. Ya, Ngertenono. Aku mbarek Kang Sogol wis gandeng renteng, mesisan suraing dono leburing papan Cilorek. Cincing-cincing gak urung ya teles. Awakmu iso nyekel Kang Sogol, iso nyempalno bauku. berarti kon ngalang-alangi aku. Jelas aku ngalangi aku. Kurang aja. Wah, Ya. Tumpe. Barek Hamsa. yo Kang. Nek didelok dosa gedhe sing tak lakoni. Ora ana dosa Kang. Merjuangno bangsane dhewe. Beber teko tangane penjajah. Ora ana sing jenenge Ning aku ngilangno nyawane menungso padha bangsane barek aku. dosa sing ngedol marang bangsa ora duwe dosa Kang. Aja wedi Kang. Loromu ya loroku ya lorone Hamzah. Senengmu ya senengku lan senenge Hamzah. Aja wedi. Telu-telune atunggal-nunggal sawiji. Berjuang tanpa momo pangorbanan. Wis pro Kang. Tangeh lamun sumur gemuling kalebu pulo Jawa ngalami kamardikan. Mula Dik, saiki aku bakal pamit dari awakmu sekarone. Yo, Sing hati-hati Kang. tak dongono antut-trutut mbok menawa glagate mripatmu kon sekarone ndirsa tresna. Muga-muga nang kebat merdeka Deya. Ondo. Penake Kang Sogol, penake awak dhewe. Bener. Janji ndek nalika nang padepokan. Kang Hamzah, Piye, Dik? senajan to aku wedok bakal dadi srikandene negara. Bebano bumi sumur gemuling. Andum slametkan aku tak mulih. Tak kula wonten diri pribadiku malah cek luwih kuat maneh. Sing hati-hati ya. Dik. Yo Kang. Oh. Tivano bener jare Kang Sogol. Mula dina iki aku yo gandeng renteng barek sampean Kang. Berantas wong londo ana ing bumi Jawa. Nek durung kenal no. Nek wis kenal ora ketono. Bayan Sarmidin. Nek Bayan Sarmidin ketok liwat. Wong grumbal grumbul. Wong rasan. Gak sing nom, gak sing tuwek. Gak
arek cilik. Nek bayan Armiden liwat minggir dewe-dewe. Lho, iki aku ngum. Arek nom-noman arek Karang Taruna kabeh. Gus, Bayan Sarmidin. Ndika niki dados bayan iki empun suwe. Taun ngajeng niki enten adeg-adeg lurah. Ndika mawon sing magang dados lurah. Kula setuju lare nom-noman. Bayan Sarmidin didukung arek-arek nom-noman arek-arek Karang Taruna. Nek babakan wong kula Gus mungkin sanggup ngomongi kali tiyang sing pini sepuh empun kuatir. Ya, tapi ono sing tak pikir. Arek nom-noman sumur gemuling sing jenenge Sogol. Nek jono arek iku Bayan Sarmidin gak iso dadi lurah. Sarmidin duwe bapak yo Yi Mukti. Sugih ilmu, sugih santet. Enake aku njaluk tulung Yai Mukti. Aku biyen dadi pamong, dadi bayan, aku yo njaluk tulung marang Yai Mukti. Iki aku njaluk tulung maneh. Nek aku gak iso dadi lurah, waduh. Arek nom-noman iki lak bingung. Yai Mukti kula sing nekoi. Bener kandhane bapakku. Sekabeh ilmu sing wis diwenehno aku. Nek rikala semono bapak guru pesen. Sok kowe kudu iso paweh pitulungan marang sapadha padamu sing butuhna pitulungan. Dasar kepara nyata yen dina iki aku wis kondhang kesupur dadi dukun. Santet, dukun tenung, dukun jengges. Umpama ning kampung ana wong tukaran marang tangga teparune. Salah sijine sirik kepingin males lara atine
Gano liya sing dijai tulung ya wong kaya aku. Ning pasar ana wong dagangan kalah saingan. Kepingin mateni dagangane kancane. Gano liya sing diparani ya omah. Umpama ana wong gegeran kepingin nang mateni mungsuhe sing dijali tulung ya aku Kyai Mukti. Ning dina iki hawane kok sepi mamring. Durung ana babar blas wong teka nang rompokku. Ning aku percaya len dilong penjanggan terenggo wit po iki tak kira dilungkas ana wong teka nang papan panggonanku kene. Lho Din, awakmu Din. Le, kate nanti kon. Nggih biasa iki. Aja sembrono, biyen ambek saiki wis beda Din. Lho. Halek kon liwat kuno Din, gak payu nak iku nak santetku gak payu. Iku papan panggonan kanggo mepe santet Din. Lho. Halek mbok ide gak payu santetku goblok kon. Iki santet sedaya. Iki santet ana sing gek Lah teles. kula mboten semerap iki. Sing pinggir kono iku sik teles Din. Nggih. Iki setengah garing lah sing kene iki sing wis garing. Niki regane nggih dhewe-dhewe. Ah regane dhewe-dhewe. Umpami sing teles iki 2 juta. sing mamel 4 juta. sing garing iki 10 juta Din. dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Nggih nuwun sewu. Apa Din? Kula mlebet teng griya mriki wau Heeh. enten slender kalih ngene ngarepe omah napa ajenge mbangun embong iki. Bangun embong kakikmu ngono. Lho. Slender ngono iku ya jagane kanggo nyantet wong Din. Lek ana wong sing kedhot Nggih. dikirim santet sing gak biasa gak tedas, slender tak kirim nang waduke Din. Wah nek jelas nek slender iku teksek iki. Ya wis keh bongkone Din ya. Matur nuwun iki. Ya lho kok Din, lho kok, Din. Wonten perlu titik kalih sampean. Perlu apa maneh Din? Nggih nek ditulung napa malih. Apa Din? Nek ditulung. Kon kate njaluk tulung aku maneh. Nggih. Kon eling jamane kon kate ngadeg bayan sing njaluk mbok jaluk tulung sapa? Nggih sampean. Aku mbok jae tulung. Kelaksanan apa ora kon dadi bayan? Nggih pun dadi bayan. Terus kon wis dadi bayan, janjimu nang aku mbok tepati apa ora, Din? Waduh, nggih sepurane iki. Ye Mukti, Ya, Din. sebab teng desa niki kegiatan kathah kula mboten saged mriki. Nggih ngapunten Ye Mukti. Iku kakean penggawean apa kon nglali, Din? Nggih mboten lali. Lah niki wau kula mriki nggih nyuwun tulung nggih bisane kula kangen kalih sampean Ye Mukti. Ya, gak dadi apa. Kon duwe karep apa Den nganti kon teko papan panggonan kene? Kula kepingin dadi lurah. Kepingin dadi lurah? Nggih lare nom-noman iku ndukung kalih kula. Ya, Kula terus dikengken kalih lare nom-noman iku. Terus kula nyuwun tulung kalih sampean. jaluk tulung gampang Den lan sing Nggih. kon maksud rene iki lek gak penting gak mungkin kon. Lek perkara dadi lurah gampang Den. Ngoten. Ha. Niki kula mboten omong kosong iki. Kula sak waya-waya dadi lurah iki. Dokar sak jarane dika gawa. Dokar sak jarane tak gawa. Niku enten kandang sisi lor sing Ya, ombo niku. burine omamu. Ah, patokan pundi sing dikopili. Patokan tak jebol tak gawe ngebuk gegermu ngono ta ya apa? Waduh, iya.
Ndika niki mboten semerap maksud kula. Patokan-patokan iki sapi putih, sapi abang, sapi ireng, sapi pundi sing ndika pilih ngoten lho. Dadi patokan iki wis ana sapine. Nggih. Alah gak mbok jelas lek ana sapine. Wah nggih. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun tulung saestu. Sing dadi pepalangmu ku apa? Enten. Apa? Enten iki lare nom-noman. Nek lare nom-noman iki tasik urip. Jelas kula mboten saged. Lare sumur gemuling namine Sogol iki. Kon duwe pepalang arane Sogol arek semur gemuling. Nggih. Ya iku sing barakno kon gesok dadi lurah. Nggih. Lah terus karepmu Sogol diapano, Tin? Pateni santet mawon. Sogol dipateni, disantet. Mumpun ate kejan-kejan teksek ngoten mawon iki. Umpama lek Sogol wis mati keh dadine timbang orane. Nggih. Aja kuwatir, Tin. Dokar sakjarane sapi pundi sing dikopili. Aku wis gak jagakno wewehanmu, Tin. Saestu niki. Bethekku aku tetep meneh tulung karo awakmu. Lah nggih. Tin, Nggih. lek kon kepingin roh matine Sogol, aja nganti kesuwen, Tin. Nggih. Dina iki ayo dibuktekno Sogol bakal tumekaning pati. Ngoten ta iki. Iya. Lah ndika nekaken apa iki? Weliku mbek sawaya-waya ana apa ae kon ajane wedi gak, Tin. Nggih. Nggih. Lo rewang-rewangi. Ya. Assalamualaikum. Salam. Sun mate kesetenku kakak pedang kuat kekuatan. Assalamualaikum. Salam. Nyai danyang kaki danyang kebuyutan sing bau reksa tlatah kene. Sekabeng para jin demit priprayangan nililu Banaspati gendruwo tretekan. Sira kabeh teka sira manunggal nyawijining papan kene. Aku njaluk gawemu. Demit uga wujudaning para setan sing ana ing Pulo Jawa. Sira wis teka ning papan kene, mula aku njaluk gawemu. Budhal nang tlatah sumur gemuling. Gawen pati pawongan sing jenenge Sogol. Mula gage nang budhal. Mukti. Iku wau napa iki? Tin. Ya iku mang sing diarani wewujudane santetku sing tak kirim nang waduhe Sogol. Oh nggih. Jelas Sogol mati. Sarmiden catur lurah. Yen kaya ngono, Din. Nggih. Aja enak-enak ning papan kene gage. Budal tono lakune santet. Oh, Tony. Din. Sabudalmu ngetut lakune Sogol, Din. Muga-muga keturutan apa sing dadi kekarepanmu, Din.
turu iku lho karep kaya apa sih, Mbok? Mikirno awakmu kok. Kan gak mulih-mulih pirang-pirang dino. Aku krungu tembung rawat-rawate mbok bakul sinambi warana. Jare kon kungelo mateni wong. Rung kedul ngobong omah kok. Pancen gak selak omong riko. Tak niati tak kajati, Mbok. Aku berjuang mbalani bangsaku, mbalani tanggaku. Wong Gupermen nek narik pajak saene dhewe, wong panen diusungi sampai mangan gak iso. Oh ngono tah nah. Ya gak apa-apa. Tapi welinge mbok le aja pek pinek barange liyan sing gak bener nah. Aku gelem cukuk wong sing nyambut gawe barek wong Gupermen. Barange tak kekno wong sing melarat-melarat, Mbok. Iya, Gol. Mbok, Welinge mbok. Iki dina malam Jumat Legina cegah oleh mbok tak turu nang jero ya nah. Mbok, tak Iya, jaluk sembayang 5 waktu lakonono, Mbok. Cegah oleh njaluk marang Gusti Allah muga-muga urip rika mbek anak rika Sogol slamet gak ono alangan apa-apa, Mbok ya. Iya, aku tak nang jero ya le. Sing hati-hati, Mbok ya. Cegah lek Iya, malam ya, Mbok. Jumat Legi. Tak tinggal ya, Gol. Nek tak angen-angen bener omongane, Mbok. Jumat Legi dina sing apik. Kudu melek ndukure jam 12. Ibarate wong andum slamet, andum rezeki. Apa maneh sing duwe keluarga mulih nang jaman kelanggengan. Jarene wong tuwek-tuwek Jumat Legi gak dikirimno pesareane. Padha awe-awe padha nangis. Aku nek ngomong ngene eling karo simbahku. Ya, pangemurane sing gedhe. Muga-muga ning jaman kelanggengan dikei papan sing enak karo Gusti Allah. Tak turu pomong jek sore. Jam 09.00 sore kirim santet nang gone Sogo. Dikira Sogo larek wingi sore ndak? Ayo, balik. Balik. Delok mlakune mbek jame. Krungu kondange desa Nguteran enek dukun santet sing ampuh. Nek gak salah iki mugi tak lawang buka tak elingno gak kena ho. Tak tusuk barek ladenmu caring brabeam.
Santet wis tak kirim nang waduke Sogol. Sarmidin tak kongkon ngiting playune Sogol. Tak kongkon delok ya apa kahanane Sogol sakwise tak kirim santet. Ning nganti dina iki Sarmidin durung menehi kabar. Koyok-koyok hawane santet iki kok enggak ngenaki. Semono uga demit sing tak kirim kok gorong menehi kabar. Lek ndelok hawane. Iki koyo-koyo demit sing tak kongkon wis balik. Hei, demit. Awakmu wis balik. Wis nglaksanaken apa sing dadi perintah? Aku yang matur nuwun. Mula wis mari gawemu. Nek kaya ngono gage. Manjing ana ing pusakaku kang aran setan kober. Setan demit wis wenehi kabar. Wis balik manjing nyawiji ana ing pusakaku kan aran setan kober. Ning hawa-hawane kok gak nggondo patine menungso. Iki kaya-kaya gak ngenaki atiku. Kira-kira Sogol iki temakaning pati apa urip iki? Mati apa urip Sogol iki? Mati. Mota mati. Bangsat keparat. Iki ngono omahe menungso kon mlebu nang omahe wong tanpa permisi keludar-keludur kaya wong gandhe aturan. Sapa kon? Sogol. Sogol ngono kudune wis temakaning pati, wis tak kirim santet dadak kon ngaku-ngaku Sogol. Hei, Nek peno gak trimo, ayo sandeten. Sandeten. Ngenyek. Lho gak ngenyek. Peno dukun nguturan sing mandi. Jelas wis kondang kesuwur. Nek peno gawe gelane liyan gawe patine wong, rasa ati peno ya apa? Gol. Kon tak petung bocah isik wingi sore. Kon dadak kon kate tutur-tutur nggo ngarepku kebenderen akon. Aja guyang-guyu kon. Wong tuwek tuwas mbrabas kakek nampas. Hus. Aja angger nyocot cangkemmu kon. Weteng peno mblenduk, awak peno lemu, omah peno sugih. Iya. Kayane nyantet. Terus Dosa wis kebek mencep-mencep. Gak kena disepuro maneh. Pumpung gurung, lawang tobat dibuka. Tobat dhisik, lerono nyambut gawe santet. Gol, urusan dosa lan neraka iku dudu urusan. Iku urusanku. Oh, wong kafir kon namanya. Perkara kafir gak dudu urusan. Kate lapo kon? Penowani barek Sogol. Apamu gol sing tak wedeni? Gelem leren enggak? Oh, Gelem leren enggak? Wong mati kagan dosa ya ngene iki. Oh, Sogol.
kongkon iki lho wong tetel lha kok gak pecus. Wah ya, kowe mangko turu wae wayahe patrol. Iya, tapi kono olehmu turu kebacut to. Git mulai mlebu pos jam 09.00 sampai amine wae patrol kok cik ngantuk. Lah ya apa wone saduh nang kene iki? Ayo Joko sing temen. Lah, Kampung iki ketoke gak beres. koyoke ngungsi trupe ya. Sapa maneh sing jaga keamanan termasuk patrol aku lan awakmu. Ya. Ndandane nek kampung iki aman. Wong-wong kabeh padha seneng. Yo jelas. Rek kuntet ambek wanto. Sing jaga. Sing jaga sing patrol bendino. Iya. Jange ana maling konangan. Jange ana penjahat konangan mlayu. Mulai ana sing jaga. Tak bukae sebelah kono. Kok buka? Iya. Ya wis dah, bukan. Yutas. Tangi Yutas, wis jam 3 wae nang pasar. Wayahku kono. Iya. Yusek. Bangun Yusek. Lele, Apa? kok Yusek ya? Lah awakmu Yutas. Lah awakmu? Yusek. Dadine. Tas kresek. Kon suwe-suwe tambah pinter ta. Lah bebek Kon jelas iki bener-bener nek pinter ndugan sing nguruki lho kan. Yo gak mungkin to, Pak Dik. Disekseni Kang Jono lho ngene iki. Kang Jono iki niteni lho ya. Wayahku. Oh ya masih kaya gokas dia niteni. Ayo wayahmu kono neh. Iya. Opo jokan kok ngowo-ngowo kok lho sampean. Buka. Ijem. Ayo Ijem, wayahe nang pasar mening lijo. Engko kauman dagangan Ngresula. Ayo. Melek Ijem. Ayahku. Yumbut. Tangi yumbut. Kok yumbut apa? Lah awakmu yujem Lah awakmu? Aku yumbut. Dadine. Yujem. Kurang dicek keperucut kon iku. Ojo nemen-nemen rek. Lah iya. Karek situk. Arep itu. Engko pinggire gang Ya. sing kidul, Lah, awakmu gang sing lor. Pinggir lor. beneran. Iya. Kuno anak-anak tok iku. Tapi kaya krimis. Iya. Jas. Go jas. Ayo go jas. Telone nang nang pasar cek nang tek. Ayo go jas. Yudan. Ayo waya yudan. Lho, kok yudan ya? Lah awakmu yujas kok. Awakmu Udan, dadine. jas udan. Ngombe. Yo. Patrol kayak ngombe. Gak ngono ya nek aku iki sawah nang dilep rek. Mbok ya rupiah ngono lho. Rupiah ya apa sih? Rupiah. Aja arep-arep sing gurung mesti. Aku gak arep-arep. Awak iki rejeki wis ana sing mbakei. Gak ono es teh. Es teh. Oh, warung ya, Det. Kopi. Mau gak ngopi? Lah karo ngono njaluk ceker setan. Lambungku kumat kok ngombe kopi. Pergi nah. Toh, awak iki jaga. Ya. Aja katik duwe Ngresula lho. Oh, gak tau Ngresula aku ikhlas gawe kampung. Wong urip iku beda derajate. Iya. Tapi apa maneh? Alah iya nek duwe sangket ngene iki rek. Lah, alah. Lah. Toh. Dipatil lho. Iku ngono kate ngomong. Oh, kate ngomong ah. Ngomong mongkos. Kok mari teko durang kuping ngomong. Meletet. Cendek
guyonan. Gak tutup. Kondet. Nggih. Apa iki? Lho. Wanto. Wanto. Bingung. Nggih, Babayan. Peniki Jogom. Sakjane tiga. Kula Wanto nika sing tunggal. Ki mbak mun nggak komen. Napa? Ki Jogomu Nggih. sing hati-hati. Lho nggih. Sebab desa kene keruh. Lah ya napa? Mang kan ngliwat kene. Belas mun enten. Temen kan wong blas. Belas situ-situ oh gak ada wong liwat belas. Sepi. Bek ne ono wong sing liwat kene. Nggih. Nek takon. Mang bayan Sarmidin liwat kene. Waran gak ono. Oh, ngoten. Krungu ah. Nek sampe awakmu ngomong, wong nggih liwat kene. Nemplek aja. Kamu gedene iki lho. Ndane bagus. Kayak peras temen ngono. Temen lho ya. Nggih. Nek ana wong liwat kene takon aku waran gak roh. Oh, nggih. Nek sampe awakmu ngomong, ya kok balik iki. Lho. Balik. Temen lho ya. Nggih. Melingku kudu mbok ugemi. Nggih. Aku balik. Nggih. Ojo pisan-pisan ngomong balik. Mboten, nggih. Ngomong Pinter bayan gaweno. Itu tanggap. lalu jalan. Nggih. Lah, Nggih. temen lho ya. Nggih. Awas. Hei. Oh, Krungu ah. krungu. Nek ana wong sak wayahe sapa sing takon bayar Sarmidin mang liwat kene. Gak oleh kondo-kondo. Oleh kondo-kondo. Ojo ngomong-ngomong. Ojo ngomong-ngomong. Gak oleh kondo-kondo. Gak oleh kondo-kondo. Gak oleh. Nek katik kondo wong gotik. Oh yo gudik. Kowe nungguk ngene iki enake lha apa? Adem-adem. Lah, Nyilih koren. korek ge apa? Umet rokok. Beneran aku nggo korek gak rokok. Kene tak sumete nyilih kok. Ya kene tak sumetno. Wis tah, wong akeh sing dirokok lho. Aku lho sing duwe korek. Aku nyilih koreke, tak gawe nyumet, engko tak dumisa sedotan. Lah ya tak sumetno, engko terus sedoten. Lah tumun sing dirokok kok akali. Lah tumen duwe korek kok akali. Lho aku iki nyilih. Lah ya tak sumetno timbangane nyele. Akhir to, Oleh tagak. oleh tak korek. Rokoke direne. Kaleh Kali yo. karuan ngene karokokan Pak. Karuan karo rokokan yo wis. Padha bareng kecute. Wis, Wis gak usah, Mas, gak usah wis. Wis kadung Bah, karokan yo, Pak. Cocote kecut Lah Bang. ya. Apa? Kon tak kandhani. Hmm. Apa kon gak krungu? Krungu apa? Sing ngontran-ontran nang sumur gemuling. Iya. Sogol. Apa? Mati. Mati. Kon ngomong aja cemplang-cemplung toh. Lho, kok cemplang-cemplung yo apa? Kabarmu iku selip. Breset. Breset yo apa? Sing bener iku sing mati iku Yai Mukti. Lah, keliru. Keliru tet awakmu. Sogol. Duel ambek Yai Mukti. Iya. Wah. Sogol koyo yo-yo. Diajar. Tis. Koyo menang. Tapi kalah. Sogol kalah. Sing mati Sogol. Yai Mukti to. Yai Mukti sing menang. Masalah Sogol iku lho sing menang. La gak ero. Sogol diutes ambek Yai Mukti. Aduh Brustem. Ngawur. Saumpama lho ya. Yo. Saumpama nek Sogol ngono awakmu mati. Lah. Aja kok sogol siji. Sogol limo tak antemi, tak uklek-uklek, tengen tekelek, sogol menangan. Mangga ngono. Cangkemmu nek ngomong. Wis lega atimu nek sogol bongko. Gak duduk sogol awakmu. Duduk sogol aku saka sapa? Sogol dodol tahu tek kudu mang lho.
Tahu tek tak aku. Sogol tahu tek. Aku tak tahu tek. Tahu tek. Sogol menangan. Bres Sogol menangan. Wis. Aku mbek kon wan. Yo. Menang gak kondang. Ayo. Iya, Gol. Kalah isin. Temen, Gol. Ojo ngerayu. Sogol menangan. Aku boleh kudu guyu. Ojo guyu, Gol. Sogol baik hati, Cek. Ya, Kaya 4-4 nomor. Jaluk disuwe. Sogol menangan. Aduh, betinya ngambek RT iki. Menang gak kondang kalah isin. Ya Gol. Musarek tolu. Arek kucul ngono kok. Loro atimu aku ngomong. Oh, gak, Gol. Sumpah gak, temen, gak. Gak temen. Sumpah gak, Gol. Gak ngono memang teko ndes awakmu kok. Lho, eling-eling aku pembunda kampung. Ya, ya. Sumur Gemuling. Aku melok umbul, melok jaga. Aku melok takon barek peno. Takono. Bendino Senin Selasa Rebo kok peno kabeh sing Ya, jaga. ya. Sampai minggu iki cek apa sih? Ngene lho, Gol. Awakmu masih senajan toh arek desa. Iya. Nggo sumur gemuling kene awakmu kan gak tau melok kelumpukan. Jaga sak minggu aku ambek Wanto. Iya. Iki dibagi. Maksudnya Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu iku beda penggaweane. kaya sangarane beda. Nek Senin, Selasa, Rebo iku jagane wong angguran. Angguran termasuk wong sing gak duwe sawah. Iya, iya. Lah Kamis, Jumat, Sabtu iku jagane wong gogol. Lah wong gogol duwe sawah sugih lah gak gelem jaga sih. Aku ambek Wanto sing nebas ngono lho, Gol. Gak mangan-mangan nek gak nebas. Ya, Gak enak. ya iya wis ngono wae lho, Gol. Ya Ya, apa ya, maneh ya, ya. ya. Ya apa, ya apa? Ya. Sogole apa? Sogol menangan. Wong jaga kudu betah melek. Ya Wah, katene. Nek bengi ana warung kopi ngombe kopi. Ngombe iya. kopi. Nek mari kopi kudu Rokokan. Aku melok jaga gak dirokok, aku njaluk rokok situ. Sik. Udah arek ngono mang. Wis ta lah. Oh, Kok tak balekno sak pak aku mbek peno mosok tau man sih. Lah. Wong aku lho ket mang takon wong gak rokokan. Temen ta? Temen. Sing duwe sapa? Temen. Yo. Ora kowe. Arek malah piye kok jalu. Pancen aku gak duwe kok. Dat utang rokoke. Utang rokoke. Gol, Sogol kon niku lho ambek aku kathik utang kaya karo kuntet nek ono ya ono. Gak nyekel ta. Hah, medhit. Aku gak ngomong tok ta. Le masalah. Ono gak? Aduh, cuma wong turu aku bengok-bengok. Wis padha gak mplok-mploke Ojo nyonya. medhit-medhit. Wis kok ae. Ya, situ ayo. Ayo. Koreke. Kan kok. Sapa sing duwe? To. Sogol. Piye, Gol? Masa aku rokokan tak cekel tok gak metu buluhe kan kudu iso merasakan kenikmatan. Ayo ngenteni bledek ngono lho, Gol. Bledek Kok matamu. bledek apa sih? Lah ya apa? Duwe gak? Gak duwe. Duwe gak? Gak duwe, Gol. Duwe gak? Duwe. Kaya banci diperkosa wong 12 oleh bengok. Ya, punten. Iya. Ala tanpa rupa, ya. Nek wantaku gak isanan. Kekancan kit biyen ngono iku. Jelas. Mulane ya to ya. Iya. Aku kate mentolo ya gak mentolo. Ya gak iso lah Gol kaya awakmu. Tengene ngulungan. Iya. Aduh. Ya ngono iku Wanto ancene wong arek Lah makane iku. ya gak iso wae. Gak isoan aja, gak isoan. Peno ya sing Jawa mbek Wanto nek jaga. Lah gitu katene ya Sing betah iya. melek, ya. Bolak-balik ya aku. Peno kumenan pira kladu ana. Ya iya Mergo rek. anake loro. Heeh. Bojone mang rene. Iya. Iki wis duda mang njaluk balen. Tadi kan ngomong apa anane? Ya iya. Ya. Urip iku gak usah nutup-nutupi. Iya. Lho, ya ngene iki lho, ancene kon iku kebacut ancene to. Masalah ngono ae lho. Gak ngunune sih. Apa? Rokok situk iso sadan tek ngono. Loro atimu. Oh gak. Gak. Wong padokan korekan ae lho. Nemen, Gol. Lah iya. Kowe gak ngurusi Wanto, ya to ya. Iya Wanto iki. Sing penting awak dhewe iki iso rukun. Iya. Sayek sakopo. Ya.
iso bebarengan. Urip nggo kampung iku rukun agawe santosa, nek gak rukun agawe rusak. Ibarat sapu nek siji gampang cuklek. Kuklek, tapi nek sak gebok gak Kuat, kuat. lho. Ya iya. Kan aja nyepelekno bareng. Mesti salah situ sing digawekno ngono lho ya bener ancene. Ancen sembarang. Gol. Kok iso mau walik iku lho. Apa? Mau wae kena cocoti. Pamulo ta. Enak-enak mang dinikmati. Kok iso? Wis peno Joko nduk kene aku njugo nduk kono ya. Aku malah takon, pamonge sing ngumbulu bengi iki sapa? Ka ono. Kano Temen ta. masalah kano. Peno ku ngomong sapa? Gak ono belas. Peno mbak aku lak kanca sih. Aja nutup-nutupi peno. Gak ono sapa-sapa. Ono gak? Ono gak? Bayar Sarmiden. Sarmite. Toh cangkemmu lho kok koyo cangkem ondolan ngono sih. Aduh, keprocot. Arek jurang kuping lho kena dipercaya. Aduh, keprocot ya. Masalah to ngene kok nek ana apa-apa gak urung aku ambek awakmu krendeng-krendeng. Lah iya. Wis aja akeh-akeh pikir. Soal Sogol ambek Sarmidin aja dipikir nemen-nemen. Sing penting awak dhewe nang pos 8. Ayo. Ayo berangkat. Alah. Mau wegel lho, Det. Wis jam 2:15. Iya. Wayahe awan dhewe istirahat. Kowe istirahat iki. Turu gantian. Turu gantenan. Ya aja sampe turu karo. Iya, ayo. Turu gantenan. Turu gantian. Sak jam tangi, sak jam tangi. Yo yo. Sing turu awakmu dhisik apa aku? Aku sih ya. Awakmu turu, Aku turu. engko nek ana krungu suarane wedhus, Yo. tangi berarti awakmu wayahe mleh. Oh, ngono. Aku turu sih ya. Ya. Dijogo sing Ya temen. iso ya. Ojo. Awas judi online ae. Enggak. Ngopo judi online kudu. Ah. Mek. Aduh, gawuli sih, Det. Apa? Gurun tahan aku lagi turu. Wis sak jam goblok. Iku masa jam. Wis sak jam. Katanya gulis ya. Yo ketoke gantian. Urwa. Ngene ana suarane petik, Ya. tangi. Ngono ah. Heeh. Ya. Petak. Rukuk. Iya. Masa. Toh. Mosok toh keceliut. Loh, seliut ya apa ketokane seliut? Iku mang 2 jam punjul wisan. Iya ta? Iya. Oh, prasaku toh. Oh, ketokane di. Nang awakmu saiki. Alah. Gorong mapan. Loh. Bantale kae tak ngene kok. Timbangan awak dhewe geger perkara tengeran. Wah. Atik wis samene. Tunggu wae. Turu bareng ae. Turu bareng. Ayo. Ya.
apa sih? Wah, aku mau sogok, sogok. Sing nyogok kakekmu ah. Iku mang lara sampean. Ono tikus tontong nang kono iki. Waduh. Kecape akeh to. Kok kakekmu ngono? Lah, Saos iku. Masa bakal bakso iku, Mang? aduh pekoro maneh. Bayan sarden. Bar sarden kakekmu. Sapa iki? Sarmidin. Sarmiden. Toh. Ya. Iki gak wulunga. Nek ana apa-apa sing rendeng-rendeng aku. Ya, ya. Nyeluk Ndara Mantri tak jogone Sarmidin iki. Iya, ya. Alah, jogo bayaran ket nang sore. Iki Ndara Mantri. Iki Ndara Mantri tambah nemen. Toh. Tekno. Gak ngono Ndara Mantri kok jrongkokno ya apa iki? Ya napa to Ndara sampe kebablasan. Gak ngerti aku Ndara Mantri. Nggih, Anggitmu Ndara Mantri seretan ndak? nggih kados kacang. Oh, jenengan Ndara Mantri cadangan nggih. Lih, Eh, biasa ae lho kaya Mr. Bean biasa ae. penggaweamu apa? Kula patorol. Jaga. Nggih. Biasae sing jaga jenengmu sapa? Kula kuntet. Awakmu? Wanto. Biasae lak duduk kuntet mbek Wanto. Nggih, biasa niku wanto kali kuntet. Aku ompul ndelok gerdu wingenane sing jaga kok aris ambek gepeng. Niku wanto kali kuntet istirahat. Rahat. Oh, Lah, Nggih. gepeng kali hari sakniki munggah pangkat. dadi apa? Dadi polisi. Lah iku Lho iki upasku goblok. Oh, iya, Napa? Mas. Upas ulo. Sing awal Ndara Mantri. Oh niki upas. Iya. Upas ulo kadut paling. Niki upas kok setanting. Tok wili. Aku melok takon. Nggih, sampeyan takon. Ana kedadian apa? Wonten Rajapati. Sijine Raja pejah. Rajapati karo Raja Pejah iku padha ae. Sami mawon. Kon ngerti? Napa? Mantri polisi sapa aku? Abimanyu. Aja digedulinan. Mantri Ngomong aja atik celometan. Nggih. Iki. Tak bronong bathukmu. Mboten, mboten. Sing mati sapa? Sarmidin. Sing dipateni Sarmidin. loro lah. Ola napa? Mboten. Gak ketok, helmmu ae tutup. Gitu lho. Ah, wis. Wong abot helme nang wong iki. Tengesan. Tak kok Ndara Mantri sing temen kok. Anggrek. Saiki rada sombong to, bedil-bedil temen to. Temen ae. Kuntet karo Wanto. Nggih, Tak ambali maneh. nggih. Sing mati sapa? Sarmidin. Lah sing dipateni Sarmidin. lah loro. Ola napa? Boten Ngawur mawon. Ndara Mantri ya. Ngawur-ngawur. Tak tuwe ndak iki. Aja ide-ide, Cuk. Cincin. Ngeneki temen iki lho. Sakmene wis. Ah, ya ngono. Lho, Toh karo Kuntet. nggih, Kon ngerti? nggih. Aku iki Ndara Mantri nek ngomong gak tau salah. Nggih. Kon tak takoni jawabmu kaya wong dagelan kon. Nggih, sampean ki ampuh sing salah. Sing salah apa? Aku melok takon. Nggih. Sing mati sapa? Sarmidin. Lah sing dipateni. Nah, ngene iki sing garahe mbulet iku. Bulete sing ya apa? Sing leres ngeten lho. Iya, iya. Wanto karo Kuntet sing mati sapa? Nah, Lah sing mateni sapa? Ngoten lho. Wah, ngoten Ndara. Wah, Ndara Mantri kok kucluk. sementara iki Nggih. Sarmidin Nggih. celukno ambulan. Oh ngoten ah. Pompo durung dadi sarden to.
Nggih, sampun niku. Jelas sing mateni sapa? Sing mateni nggih wonten malih Sogol. Sogol. Nggih. Sogol arek sumur gemuling. Nggih. Aku kepengin ngerti. Ngertos napa? Tunglor Sogol mateni wong. Nggih. Tung kidul Sogol mateni wong. Umpun biasa. Iki dina wis dadi uber-uberane Gupermen dorong mantri wong kaya aku. Lajeng Mula dina iki aku kepengin ngerti. Nek iso tak kei beban carane nyekel Sogol aku kepengin ro. nek kula ngapunten Ndara Mantri, pun saged wong kula tiyang patrol. Lah terus kon ngerti? Lah, Sogol niku lak gadah derek. Duwe dulur. Nggih. Derek tunggal sak pegura, nek derek ketok kunir mbon gadah. Dulur ketok kene gak duwe, Nggih. dulur tunggal sak pegura duwe. Nggih. Sapa ae? Durahman kali Karman niku derek tunggal sak peguron. Durahman karo Karman. Nggih. Iso ditekakno kene. Saged. Ayo susulen. Kula susule. Susul to. Nek gak ngene gak beres-beres. Sogol iki engko. Ngene taun ngarep nanggap maneh kebacut. Nanggap malih Bu nggih. Ngeten lho. Ya santai, Dul. Mas. Ngapunten niki Ndara Mantri wonten perlu kali sampean kekalih. Lah kula mbon semerap napa kekajengane Ndara Mantri. Sampeyan ngomong-ngomong dhewe. Temen Adet. Nggih, Mas ngon. Ndara. Karman kali Dorakman sampun ndugi mriki jenengan maturke ambek. Lah kula tak ngurusi pindang niku wau. Nggih, monggo. Wonten napa Ndara Mantri? Apa bener kandhane Kuntet karo Wanto? Awakmu iki gek dulur tunggal sak peguron karo Sogol. Leres, pancen Kang Sogol dulur sak peguron kali kula lan Kang Karman. Jenengmu? Kula Durahman. Sijine. Kula Karman Dara. Karman antaraning Durahman. Nggih. Iki dina Sogol gawe ontran-ontran ana ing kiwa tengene Komantret. Mula dina iki aku njaluk gawemu. Nek kon gelem nyambut gawe karo aku, njaluk apa tak kei. Ngoten. Lek ngoten lho. Gampang. Tapi yok napa tiang nyambut damel niku kedah wonten upahe. Lah, bener omongmu. Nek masalah apa aja kuwatir. Pasar Ambulu PN. Pajak 7 turunan kon sing duwe. Ngoten Nek lho. kon iso dudukno ya apa carane nyekel Sogol. Kula ugemi napa sing ndika karepno. Ngeten. Ndara. Kang Sogol niku sakti-saktine tiyang. Gak tedas bacok, gak tembus peluru. Nanging pun mboten usah kuwatir, Ndara. Kang Sogol nggadah ameng-ameng nggih niku petik Pancawarna. Dadi Sogol iki gak tedas papak palu ning pandhe sisane Glendo ya Sogol. Nggih. Saiki Sogol duwe ameng-ameng petik Pancawarna ya apa carane? Ngeten mawon Dara. Jelas lho. Saniki monggo teng griyane Kang Sogol. Ya. Nek pun petik Pancawarna pun kecekel, langsung mau roneng mawon. Dadi sing kaya ngono. Nggih. Budal dhisik tak tututi. Monggo Dara. Upas. Ayo. Bangsat keparat. Wis ngerteni iku tunggal peguron. Dadak tambah dirutu. Dik, Apa, Kang? ngene Dik. Heeh. Aku iki mangerti. Kang Karman barek Kang Durahman gandeng renteng barek Mantri Polisi Abimanyu. Cek kurang ajar. Ndodono pengapesane Kang Sogol. Loh. Minangka petik Mancawarna iku pengameng-amengane. Heeh. Sing ngerti nggone iku lak ya sampean. Aku nang omahe Simbo, terus karepe sampean. Ndang slametno petik iku aja sampe kecekel barek Mantri Polisi. Kaya ngono. Lek ngono, londo cegatan seandane aku nang omahe Simbo. Sing hati-hati, Dik. Ayo. Terus-terusno lagumu kaya ngono Mantri Polisi Abimanyu. Ki lah depano. Hamsa.
aja dadi pikirane mbok nang. Pirang-pirang dina mbok mikirno awakmu. Ono apa, Nduk? Kang Sokol ning omah? Gak ono. Wis gak mulai pirang dino, Mbok? Ya ono nek sak minggu. Mbok, Ono apa, Nak? tak kandhani tapi sampean aja kaget. Bisa ngomong opi. Temen lho, Mbok ya. Sama rokaman karo Abdurrahman sih, Mbok. Ya iya tunggal guru karo Kang Musoko. Biyen nak janji setia karo aku karo Kang Sokol. Iya, Nak. Saiki ngatok karo Londo, Mbok. Lho. Lah terus Teblinger dunyane Londo nganti buka watine Kang Sokol. tekamu rene nok perlu apa karo mbok, Nak? PT Moncowarno nang ndi? Ya nok jero mburi kono. Mergo ditutuk namung-namung Kang Sokol lek matine Moncowarno matine Kang Sokol. Walah. Aku njaluk tolong karo awakmu. Slamet dong. Amung-amunge kakangmu Sokol. Aja nangis, Mbok. Nyawane Kang Sokol ya nyawaku. Sana aku njaluk tolong karo kowe. Engko tak ijoli PT sing dudu Moncowarno ya, Mbok. Nek ana wong takon apa ae sapa nanti Sokol apa tumpirene ngomong gak ono ya, Mbok ya. Singit nopi. Metu amburi, Nak. Sampe sing hati-hati. Ya, hati-hati. Walah kok. Kok kan opo? Kaget tekanku mrene iki. Iya, Nak. Ono perlu karo mbok, Nak. Siji kepengin ro seger kewarasane mbok. Ya kaya ngene iki le. Ping pindho mbok. Goma Kang Sokol. Sokol wis pirang-pirang dina gak mulih le. Aja mbojok mbok. Temenan mbok ngomong apa anane, Nak. Roman. Iya le. Kang Karman wis ngomong halus nang riko. Wis ta lah. Dudukno nang ndi dununge Kang Sogol. Timbangane kok sampean dipiloro karo Kang. Kowe lak wis tak kandhani. Sogol wis pirang-pirang dina kanok mulih le. Empuk nagara. Aja kesuwen. Wis. Sing tak perlokno golek Sokol. Mbokne Sokol gak melok-melok gak duwe dosa. Kon tak kon apa? Kon kondo jare Sokol duwe pitik Poncowarno. Golek ono. Roman, ayo Dron. Sik, kula cekelen. Cekelen. Doro, sampean siap-siap Doro. Wis pitik Poncowarno kecekel langsung mawon, broneng mawon. Yo. Lah, niku Doro. Niku Doro. Langsung Doro. Karman. Ya CPT wis mencelat. Ayo tutup ini. Doro mau Doro. Kena apa penaudan tetangisan, Mbok? Petekmu nak ditembak karo para mantri. Sopo sing dodono, Mbok? Telurmu tunggal guru Parman karo Karmana. Mbok, petik Moncowarno minangka pasang dirining Sogol, Mbok. Sogol. Mula, Mbok, nek petik temengkaning pati umure Sogol cepak matine timbang uripe, Mbok. Ning kowe kudu eling nak. Ilmumu kari siji. Mula kon mlaku sak mlaku cedhak o pinggir kali ya kok. Ora lali mustikane regul kudu tak gunakno, Mbok ya. Aku Aku nemplung kali
dina pitung bengi gak bakal temakaning pati. Cuma mbok. Congak-congak nona Riko. Nek aku gak mulai suwe aku pamit mati, Mbok. Sogol. Belinge mbok nak. Mlaku sak mlaku kon liwat ke pinggir kali aja lali. Kandhane mbok budal. Sogol pamit, Mbok. Sogol. Awak dhewe nyambut ae bebarengan karo Mulondo. Bakune goleki urip enak lan kepenak. Bener. Sapa-sapa ae sing iso gawe uripe awake dhewe mulya, ya iku sing kudu dieloki, Kang. Kandamu. Ning salah jariku. Kang, ngertenono. Kang Sogol iki sapa? Dulur tunggal peguron bare awak dhewe. Hamzah karo Tumpi pisan. Pancen bener apa sing dadi omongmu. Nalika jaman semono nyecep ilmu Jaya Kawijayan. Ndangak bareng ndangak, ndingkluk bareng ndingkluk. Wis ngerti kaya ngono dadak sampe ndodono pengapesane Kang Sogol. Sah, rungono gobokmu. Wong urip ana alam donya sing digolek iki urip enak lan kepenak. Mangkane iku awakmu nyambut gawe bebarengan karo aku, uripmu bakal enak. Tegese sampean wong loro melek gendong lali. Milik bondo donya lali mbarek dulure. Wis ngene lho, Hamzah, lawan Tumpi. Aku gak usah kakak ngomong. Lek awakmu sak kloron pingin urip mulya. Wah! Turu tunggal sak peguron. Kon lali kone bidak matamu. Badok bodokane londo kon. Tumpi. Atase kon arek wedok. Sak pira praimu banter kesrimpet jarimu kon bakal tiba. Apa mbayori aku wedi karo kon? Ora. Oh, Bang. Beres. Siji ilang sing ngalang-alangi lakune nyambut gawe ae dhewe. Yo, bener man. Amsak. Kok pateni Tumpi mbok pateni. Kon tak ngono apa? Nyekel utawa mateni Kang Sogol. Tapi Ndoro, Iya. saumpama Hamzah karo Tumpi mboten kula pateni niku ngalang-alangi laku kula nyambut damel Ndoro. Dadi sing ngalang-alangi Hamzah karo Tumpi iku pernah apa? Ya, Pak. Dulur tunggal guru Ndoro. Ana Hamzah, ana Tumpi, ana Parman, ana Durahman, ana Sogol. Bener Ndoro. Ayo, blancang plaini Sogol. Monggo Ndoro. Karman barek Durageman gelem agawe patine Hamzah barek Tumpi. Gendu sak gluku nunggal sawiji barek Walanda wong Kermen. Yo. Mesisan suraing jonor bring papan cinere. Karman Soko Dik Dwaji mustikane regul.
aku melayu ngembet minggir kali. Cocok kandhane mbok nek aku nyemplung kali gak nok sing roh. Mbok, Sogol pamit nyemplung nang kali, mbok. Parman, Darek Parman. Gendoro. Aku gak percaya. Kon-kondo nek Sogol petik wis mati, cedhak umure Sogol temekaning pati. Nyatane tak uber dadak merembet nang pinggir kali. Ah, niki Ndoro. Sing kapungkasan Ndoro. Senajan Sogol mlebu utawa jegur kali sedina ping 7 dina paribasane gak bakal mati sebab Sogol duwe ajaji mustikaning wergul Ndoro. Dadi Sogol iki wong sekti mandraguna duwe aji-aji mustikaning wergul. Nggih Ndoro. Isa slurup sakjroning banyu 7 dina 7 wengi. Nggih Ndoro. Aku kepengin ngerti. Senajan to Sogol slurup nang jroning banyu sedina ping 7. Aku kepengin njaluk dina iki patine Sogol. Ampun Ndoro. Sampeyan nurut kula. Yo, Rungono. Monggo disiapaken mawon namine takir plontang. aku kongkon nyiapno takir plontang. Nggih, Ndoro. Kanggone takir plontang. Takir plontang dicemplungaken teng kali. Ya. Nek musen mandeke takir plontang niku nggih niku nggene Kang Sogol seluruh teng mriku langsung brone mawon to. Nek ngono aja kesuwen. Gawekno takir plontang dina iki. Ayo men. Siap-siap mawon Ndoro. Oh, siap no. Jegono kali. Mandeke takir plontang ya iku nggone Kang Sogol. Ayo jegono. Siap-siap Ndoro. Pun beres Ndoro. Kula sampun nyambut damel. Lah dina niki kula nagih opah Ndoro. Janji sampeyan Ndoro. Sawise matine Sogol kon nagih janji karo aku. Nggih. Njaluk opahmu sing tak omongno ngarepmu. Nggih Ndoro. Karman barek Parman. Kon ngerti? Iki nok ndi papane? Teng dalan. Nok dalan. Nggih. Apa pantes kon njaluk opah, njaluk janjimu sing njaluk tepati nok tengah dalan? Karepe Ndoro terus pundi? Tak enteni nok kemantren. Opah. Sik Kang. Kang Karman. Ya opo sampean niku? Awak dhewe iki dijabung halus dijolo sutra karo Ndoro Mantri. Mosok nagih upah dikongkon nang kemantren. Yo, wis gak dadi apa-apa. Tentrem lan ayeme sumur gemuling gara-garane Sogol pendekar sumur gemuling. Mekaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan saking itu arupi Seni Ludruk Budi Wijaya kang mijil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes wedal. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.